Piye? Muni apa? Ora muni. Muni wae. Ora wae kok. Jenengan ora gawe-gawe nek ngonekke aku. Ora nyata kok. Aku ya nyata. Aku rak mung sok ngonekke Tatin ki sinden ning raine rai galak. Raine kejem, sadis. Ayo ora percaya? Sadis mboten, Sederek? Modar ora kowe. Ning ayu ora. Nek le ayu-ayu. Oh. Lho ayu, nek le ayu aku percaya. Ayu ya kuwi nek le galak kuwi lho. Wong ayu kuwi iso kok nyepetke patine wong lanang. Lah kok iso? Lah ya mergo galak kuwi. Aku ora galak ya. Ah, apa? Galak iki galak ngandani. Ngandani apa bojomu saya kuru. Ya mergane tak kandani Pak, nek ngene iki salah, nek mendem iki salah, nek main salah, nek ngene salah, nek dolan karo dalange ya salah ngono kuwi lho. Nah, kuwi neng kene iki sesuatu yang tidak nyata itu tok omongke aku ora seneng. Kok tidak nyata? Dolak kowe iki nganu lho. Kowe nganti aku entuk kerep entuk apa komentar saka YouTube iki lho. Napa? Pak, Mbak Tatin itu cantik, tapi kenapa judes enggak mau senyum? Oke banget tak duduke apa piye? Lah kok nek aku guyang-guyu darani edan. Ya ora terus lagi jejer dedok dedet ya edan nek kowe banyak. Lah ya sebab kewuh kok. Ayo senyum dengan penonton itu senyum. Oh iya. Ora penonton muni, ayo Tin. Ngobok. Kuwi jenenge kowe ora menghargai penonton. Penonton bengok muni Tatin karena penonton iki seneng karo kowe. Apa iya? Sangat. Gila penonton sini gampang iki lho. Sapa? Iki kuwi nganti padu ro bojone perkara kowe lho. Kok iso? Wah, lek ngefan karo kowe luar biasa. Lah iki sapa ta? Ayo mbok. Mau ngefan apa piye? Kowe iki duwe HP, duwe nomor HP ku ampun Pak Tatin nderek mboten ngono. Aku muni nderek Mas. Wah, kula tetep nonton. Wah, tetep tontonan nek. Terus nek ngefan ngopo? Ayo ya saking senenge fan itu jangan ditolak. Saya enggak menolak. Lah ya wis rasa diusung. Ayo tim. Lah rasa barang kok. Ge ayo ngono. Ayo ora apa-apa ya. Kok sik ngono sing. Sampai gunung wis gek nempang ora usah cerewet. Awas nek ngejak omong. Iya. Saben bengi jengleng kira. Oh kuwi, ta? Ana wong muni jengleng kowe. Mbaya sing apik kaya. Jangan jengleng dhewe. Wah, kuwi wangsulan kaya ngono. Aku ki nek dijengleng wong semene iso mulih mbegaganan asale. Maksudnya ki ya dijengleng ngono lho. Iya. Jengleng kok tekan begagah iki. Iya. Dalange jenes. Saben bengi nyeng. Ya. Saben bengi ngopo? Saben bengi gawe. Saben bengi nyawang awake iki obah. Ya, saben bengi gimana nih? Saben bengi iki apa? Nyawang kon kendange dulunang iki tanganmu. Nandeng ketak tak ra ketaming jinjit jleng. Ngono iki penak dadi kendange iki ora muspro. Kendang iki nggo gerakane. Trimo jinjit tok. Trimo. Ya engko tak jinjit. Nah. Jinjite wis ketuk kok. Ayo gawe. Caping gunung jengglenge wis tekan. Ya. Yen mamajang. Nang ngarep tangane le joget iki nang ngarep ora nang kene iki nang sik weruh sapa? Napa kok dalange ngewohke lho. Nang ngarep lho nanti. Ya urung muni kendange. Ya wis. Dalange ngayal lho. Pokoke satru mungging sangklaan. Bakal nek kon akur. Mong karo
Sinjit, ora. Wis. Yes. Ya maksudku ngono kuwi men kendhange iki ora muspra. Dadi pertunjukan iki tetep kecekel. Nek kendhange aku ora cocok ya. Hah? Ora cocok. Ah, kowe meng arep tekan kono kowe. Tekan ngendi? Terus ning ngendangi sapa sing cocok tak takon. Ayo. Ora ono. Kembang. Oh, blenggor. Wih, karo yoga ya kejem kok kowe. Wong jenenge Heru ya tak undang blenggor. Lah sapa Bison? Ben nang kowe. Wis ben ora kuwalat sinden ngono gampang kuwalat nang. Sapa sing malati sapa? Ayo yoga kuwi. Mbaya sing apik wong kowe iki nyinden ditabuhi kok ana Lah ya yoga. ndok kurang ajar ya nek ora aku. Awan wong muni sithik kok blenggor. Engko solikin muni ewek. Cangkeme kan sing apik. Ayo. Udu nek kuwi. Apa kuwi? Sindower. Para bandek SMKI Indower niki, Mak. Yo. Ora entuk omong, Bang. Ayo marai do wegah nabuhi kowe. Ya rak satu. Terus do ra kompak, tak trindang tak kudune bareng. Biung-biung ki mau nulit. Ayo aku juk piye? Ayo kowe. Lek joget piye nek ngono? Sangarmu ah kowe kurang ajar karo yoga. Lah ngono ya kurang ajar. Gunung ya. Gunung. Jinjit. Ayo wis. Ya wis. Pacitan. Sarwi. Aku wis ora melu-melu iki kagol kabeh iki nek. Hei, sing jaipong. Den kau. Aja banter-banter to, Mas. Ini ora banter ya protes nding. Ya sak madya wae. Ora banter ya piye ta iki? Banter ya kena ning mengko ya. Panas. Ayo iso muni galak Sapa? Sapa aku galak? Wong ngemburi guyu ii nek ditoleh. Ditoleh diploroki. Lah ora ngopo lho kok guyu tak tileki ngono lho. Lah ya wong guyu mergo kowe kok nduk ditoleh ngono mlorok mripan lek cepling. Cepling apane? Matane. Gak aku kok ndak dineki matamu. Panas udan